Nggo kene meneh subuh ana wong Jawa. Jingkengan, klambine takwa, bebetan, nyengkelit keris. Kula tak cerita kitab babat tanah Jawa, nggih. Nah, tanah Jawa niki nek dipitung bangsa Arab, bangsa Cina, bangsa Londo, bangsa Jepang, wis bangsa-bangsa sak donya. Kira-kira sing luwih dhisik mlebu tanah Jawa niku sing pundi? Pak, nek teng mriki wis diarani wong Jawa. Teko Arab, teko Cina, teko Londo, teko Jepang, teko negara-negara liya, sing luwih dhisik nang tanah Jawa niki sing pundi? Pak. Nah, sing luwih dhisik niku wong Arab. Merga panjenengan sedaya mboten kelangan lacak lan mboten iso nutupi barang sing wis kelakon. Sapa sing babat tanah Jawa? Sinten, Pak? Lho langge wis hafal Syekh Subakir. Syekh Subakir niku tiyang Arab, Pak. Syekh Subakir niku namine Sayyid Muhammad Al-Bakir bin Sayyid Jumadil Kubro bin Sayyid Zainal Abidin bin Sayyid Husain, tapi dede kula lho ngoten lho ngene. Nggih ya. Bin Sayyidatina Fatimah binti Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi malih jelas sing babat tanah Jawa niku putune Kanjeng Nabi. Mulane kala wau dipundhawaken kalih sadatinal kiram Rama Kiai Zainal Wasat kala wau bilih teng tanah Jawa niki paling kathah anak putune Kanjeng Nabi. Sedengeten kampung mriki nggih kathah, tapi cuma mboten iso ngurus silsilahe. Nek jari bapak biyen niku nek ditakoni silsilah jawabe, lapo sih nak silsilah diurus? Jagung iku ya disawurno bareng karo pari. Tetep gak gelem cukul pari, mesti tetep cukul jagung. Niku tok nek bapak niku nek gawe pedoman. Jadi mulane panggon diae nek ancene dederan jagung mesti cukul jagung lho ngoten. Ah, Syekh Subakir jenenge Sayyid Muhammad Al-Bakir. Syekh Subakir niku teng tanah Jawa niku wakilan namung ping 3. Ping sekawan niku pun terakhir. Mulane pesareane Sayyid Muhammad Al-Bakir niku mboten teng tanah Jawa. Nggih niku teng kene tanah Yaman Selatan. Daerah Hadrat Maut sing diarani daerah Hadrami. Mulane nek nggo tanah Jawa niki kok ati ana wong ngarani ya iki pesareane Syekh Subakir sanes. Paling-paling niku kuburane Cak Bakir lho ngoten lho ngoten. Para rawuh saya ingkang minulya, tanah Jawa sadurunge dinggone menungso termasuk tanah sing angker, wingit, sangar, sampai diarani jalma mara, jalma mati. Malah disebut nogong lewang-lewung. Monggo diji nggih niki nggih. Wong-wong Jawa kencane genah lho ngaten. Lah sapa sing ngenggoni tanah Jawa? Sing ngenggoni tanah Jawa niku anak putune jin beri prayayangan sing ten ngriku sesepuhe disebut Naya Genggong. Para rawuh ingkang minulya, Sayyid Muhammad Al-Bakir dateng tanah Jawa. Tanah Jawa sik suwung dinggoni jin priprayangan. Nyingkrihna jin priprayangan niku nek cara sakniki mboten nampuh pedukunane geblak dhewe maksud jin. Nggih. Lah jin sak tanah Jawa nggih iwuh carane nyingkrihna niku. Direwangi Tapa Brata. Rumiyin tenggene Gunung Tidar. Lajeng akhire jin priprayangan saged dikalahaken kalih Sayyid Muhammad Al-Bakir, cek ringkes mawon.
niki padha mlayu nanggone pesisir segara kidul. Akhirnya Sayyid Muhammad Al-Baqir saged kepanggih kalih Naya Genggong. Jarine Naya Genggong ngendika ngeten, Sayyid, lho nek nyeluk nggih Sayyid niku enten apa yang anak putu kula sami mlajeng dhateng segara kidul. Nggih yang kula dhateng tanah Jawa niki namung netepi Quran. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Jadi khalifah jagat niku mboten enten malih kejaba putra wayahe Nabi Adam alaihis salam. Nggih termasuk kula kali panjenengan iki. Dadi ruwet rentenge jagat, ngatur maju mundure jagat niku kula kali panjenengan mergo anak putune Nabi Adam alaihis salam. Titik. Nggih pun nek ngoten Sayyid kula namung matur. Mungkin tanah Jawa niki senajan jin priprayangan sampun sami dateng pesisir kidul, putra wayah panjenengan boten bakal mampu lan boten bakal kerasan manggen teng tanah Jawa. Lah kok ngoten Mbah, monggo dipirsani ingkang saestu. Napa sebabe tanah Jawa sisi lor boten tapek enten udan, boten tapek enten tuyuh, tapi nek tanah Jawa sisi kidul malah kathah banjir. Sayyid Muhammad Al-Baqir dipun tangleti napa sebabe? Jawabe wallahu a'lam. Ngeten Sayyid Muhammad Al-Baqir. Tanah Jawa sisih kidul niku oleh banjir kathah tuyuh, sisih ler kirangan tuyuh. Niku sebabe namung gampil. Bentuke tanah Jawa niki miring ngidul. Lah niki anak putu saged kerasan tapi monggo dipun upayaaken. Yok napa carane tanah Jawa niki syukur bagi nek saged miring ngaler sak mboten-mbotene niku sami antarane ler kali kidul. Abot sanggane. Nggih nek tempeh diringno gampang. Lah wong jagat jarene miring ngidul. Mulane jarene Naya Genggong kapan ana tanah bentuke miring ngidul masih dibangun api kaya apa tetep sangar, gak tapek kerasan dinggoni. Mulane jenengan sedaya nek gak ada tanah kok miring ngidul, ayo diuruk, nek aras-arasen nguruk ayo nang didol ae. Ora wis Kang Inul ya. Nggih. Areng ngoten Sayyid Muhammad Al-Baqir wangsul dateng Madinah lho pados petilasan. Dateng Raudhah sowan dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak putu sowan langsung didhawuhi wis bali, oh wis ana sing nata dhewe tanah Jawa. Sapa? Ibadallah rijalallah aghisuna li ajlillah wa kunu aunana lillah asanah dzabifat lillah. Dadi fadhole Allah tanah Jawa bentuke wis rata. Bareng pun rata Naya Genggong cerita, Sayyid enten napa eyang niki dados titik perjanjian. Selagi tanah Jawa niki tasih bentuke rata, wong Jawa ijik akeh sing kerasan. Tapi nek wis tanah Jawa niki miring ngidul, gelem boten gelem wong Jawa akeh sing kudu nyingkrih teko tanah Jawa. Saniki pun kathah napa mboten? Mpun kudu nang Jepang, nang Brunei, lah ngoten nggih, nang Saudi, nang pundi-pundi. Tak ira ya wis miring ngidul tak ira iki. Para rawuh sedaya ingkang minulya, monggo badhean kula kali panjenengan kira-kira niki pun miring ngidul napa dereng? Sakniki sawangan ngoten mawon nggih, sawangan. Niki nek didelok sawangan tanah Jawa niki jelas wis miring ngidul. Napa sebabe? Tahun pinten Gunung Kelut jeblos. Nggih. Gunung Kelut jeblos, lahar niku mutahe ngalor ngetan. Diperkirakan Mojokerto bakal kena lahar sisan. Cuma lha ngaten lho. Lahar niku kok aneh. Pas kula ngaos cedhek Gunung Kelut niku diceritani kali para kiai ten mriku. Sedaya pun sami kuwatir, Gus. Koyok-koyok lahar niku numplek tenggene pondok pesantren ngriki. Tapi kenyataane fadhole Allah kok boten ngoten.
Lah kok lahar niku playune ngalor ngedan, dadose kok malih ngilen. Ngilen pun dugi kilen niki kok munggah gunung. Lah mangkane lahar niku banyu panas. Lah ya wong ana siledok kok munggah gunung iku lak banyu gendeng jenenge lho ngoten lho. Nen anane munggah gunung niku nuduhno nek tanah Jawa wis miring ngidul. Bareng teko gunung kidule gunung, jalan raya disasak kali lahar niku. Ical toya langsung dateng segara kidul. Para rawuh ingkang minulya niki nuduhna nek wis tanah Jawa miring ngidul. Para rawuh saya ingkang minulya kula terusaken. Lah tanah Jawa niki asale miring ngidul. Bareng pun ketinggal rata, Syekh Subakir sowan malih dhateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh tanah Jawa iku kudu kok pasang tumbal, dadi faslun bibabil tumbal ngoten mawon. Napa sing didamel numbali tanah Jawa? Sisih lor iku tumbalono kabeh. Sing digawe tumbal niku dede Quran, sing digawe tumbal niku dede watu, sing digawe tumbal niku dede tulisan, tapi sing digawe tumbal menungso nggih niku putra wayahe Kanjeng Nabi. Mulane para sayyid, para kabaib, para wali sampai wali songo niku kewabeh ten pesisir lor. Mboten enten sing rada ngidul niku mboten enten. Mboten enten sampean goleki. Ngoten. Habaib sing kathah sisir ler sak pengwetan niku ngoten tumbale tanah Jawa supaya tanah Jawa niki gak kesusu miring ngidul. Lah tumbal niku diarani jimat, iso aji tapi nek gelem ngrumat. Lah nek dijarno wis gak diopeni, tumbal niku sampai ambles sampai adoh, gelem gak gelem tanah Jawa miring ngidul. Untung iji anak putu niki akeh sing ziarah dateng Wali Songo ngoten lho. Dadi niku tumbal. Tapi kadang-kadang ana wong ditakoni wong jawabe mbanyol. Apa sih sebabnya Wali Songo kok nggo pinggir lor? Iya mergo iku bisnis. Ngawur ae. Iki bisnis ae ngoten. Para rawuh saya ingkang minulya niki sing kula aturaken masalah bab tanah Jawa sing luwih dhisik bangsa Jawa niki nggih niku teka negara Arab. Anapun teka liya-liya niku pancene menyusul mergo kabeh niku dulur. Ini berpikir sebab saya ini adalah kelahiran Mojopahit. Yang saya pikirkan kerajaan Mojopahit itu tidak seperti kerajaan-kerajaan yang lain. Kerajaan Majapahit itu bekasnya saja tidak ada yang tahu. Dan di mana letaknya kerajaan Majapahit? Tapi mengapa keharuman Majapahit makin lama makin memuncak, makin lama makin berkembang, sampai Raja Pat niku lho berbicara. Istana di dalam lautan, satu adalah di Jeddah. Seluruh dunia yang besar dan canggih sama sekali tidak dapat membuat istana di dalam lautan kecuali Saudi Arabia. Istana di dalam lautan yang kedua adalah di Mojopahit, istananya Mbok Nyai Roro Kidul. Pandangan. Ini pandangan. Jadi yang saya dalami, ada apa sih sebenarnya di dalam Majapahit kok terjadi seperti itu? Malah Eyang Ranggawarsita niku dawuh, besok akhir zaman Blitar dadi latar, Tulungagung dadi kedung, Kediri dadi kali, Kertosono ora ana, Jombang kambang, Surabaya dadi rawa, Mojopahit kecepit, Mojokerto gak ana apa-apa.
Gus. Lah yang rogo warsita sing dawuh niku. Mulane sesuk cedhek lak pindho nang pindah ana Mojokerto ae. Subhanallah. Jadi kula niki yo gak melok arek sekolah, yo gak melok arek ngaji. Kula niku melok awak kula dhewe. Percil anake kodhok. Aku dhewe anake mbok wis ngoten. Kula niki biyen melawara. Tapi nguk kene ya kok ana sing nyukuli kaya kula lho ngoten. Ya Allah. Badhe ngoten niku ya wis duwe pandangan dhewe lho ngoten. Duwe cita-cita dhewe. Para hadirin sing diarani pusaka Demak Sabuk Inten Nagasasra. Bapak Presiden Soeharto almarhum goleki keris niku nglumpukno keris semacam itu sebanyak 17, mbuh regane gak ngerti tapi kabeh niku palsu karena pandangan yang kurang tepat. Sing asli Sabuk Inten Nagasasra niku biyen tau manggen ten kula. Lah niki saking sing gadah ditumbas kalih Bapak Presiden Soeharto pun dibayar, disaksikan secara lengkap dan baik di beto mriko mulih dhewe. Lah iku sing diarani Nagasasra sing asli. Lho ngoten lho. Mulane nek ana kemanten anyar kok mulih dhewe ku arek sing asli. Asli saja. Lho ngoten. Dideleh ten nggen kula rong sasi niku gak gelem mulih. Mboten enten keris api kejaba Sabuk Inten Nagasasra. Niki kehebatan Majapahit sampai sekarang masih ada. Nomor kalih ten kene alas Bojonegoro. Teng tengahe alas enten griya alit. Kula teng ngriku lho. Awakmu le nggih. Beneran. Mbok menawa iki sanggem. Napa, Mbah? Nggih meja niki enten kotak kayu ngeten iki. Sapa sing ngangkat kotak iku senajan cilik gak ono sing kelar. Apa maneh buka. Apa maneh njupuk klambine. Enten di sini napa, Mbak? Iki tinggalane Eyang Ronggolawi. Bodhe cilik gak ono sing kelar ngangkat. Kula junjung kula pangku kelar. Kula buka saged. Tibake klambi Antakusumane niku nggih kain biasa. Kula jeber. Bolongane lengene niki amba. Tangan kula lebokno lho gak iso mlebu nyimpah. Kekuatan Majapahit. Nggih.
kekuatan Majapahit. Berarti duduk sanggemamu nak. Besok akhir zaman ono sing nrimo niku. Gitu kok Gus ngen ben anak kula ya napa. Utawa putrane niku. Sak modal. Jadi kula mboten sekolah, mboten ngaji. Tapi kula mendalami ada apa sih di Majapahit itu. Temu. Nggih. Besok nek dunia ketiga masih Amerika ngebom nang Majapahit gak ngarahne iso muni. Australia ngebom nang Majapahit gak ngarahne iso muni. Negara-negara sing anti karo Indonesia ngebom nang Majapahit gak ngarahne iso muni sebab simpenan pusaka Majapahit niku masih utuh, sama sekali belum dimiliki siapapun. Masih sing digawa nang negara Londo palsu. Masih sing digawa nang Jepang palsu. Kula ngomong ngene iki wong roh dhewe kok. Nggih. Roh dhewe. Lajeng ten ngene Malang, Gus. Ngene Malang. Ngene niku lho. Dhisik. Sing tempeh niku lho. Lumajang. Kula mlebu ten kene alas Lumajang. Enten tiyang sepuh awakmu nggih. Enten jala niku nyentel. Tambange niki nemplek ten lemah. Ya iki le sing diarani jala pamungkas. Sapa ae ngangkat tambange iku gak kelar. Pancene mboten kaya. Sing iso apa maneh gawa iku sing miliki. Lah kula tak buka tak blobosi menjero, iso. Lah jane wong dablek niku isowan kok ngoten lho. Iso. Inilah Majapahit. Pusaka Majapahit masih lengkap. Ngoten niku mbah niku terus dawuh jala dijupuk silih dijajal kawin jala wong kula niku iso jala dadak jala niku lho kula beber niku gak gelem minggu duduk sanggemamu le besok akhir zaman iki ana sing jamani ana sing nyanggemi iki besok montor muluke Amerika, Jepang, Londo ditebar nganggo jala iki kaya iwak badar. Mulane dadi wong Indonesia gak usah cilik ati. Bah masih ana swara teroris wong gak di negara lha apa diwedeni. Bah ana swara ISIS. Nggih? Mengatasi gak kaya isi si rokok gak duwe negara apa diwedeni wali songo ngislamno wong Indonesia ngislamno wong tanah Jawa ngislamno wong kafir tanpa perang mung syarate loro siji wibawa nomor loro bertindak kasih sayang. Sakniki akeh arek nyelutak. Nggih, ngafir-ngafirno wong Islam niku nyelutak. Akeh arek nyelutak maneh sujud syukur hukume haram. Nggih ya. Hati-hati. Subhanallah. Kula critani. Gus pamer Gus nggih. Jadi ini pengalaman nih wong Indonesia niki lho ngoten. Nggih. Yo ono sing kaya Gus niki, rektor. Iki termasuk nisore bawahane anak kula. Sarjana ekonomi, wis mau macem-macem.
Lah kula niki dijak kali Mbah Kim rahmatullah alaih nang Segara Kidul. Mbah Kim dawuh wong kile lek nang Segara Kidul ora oleh nggawa sesuatu sing rupane ijo. Senajan rupa satangan dilalap karo ombake Segara Kidul. Apa maneh nggawa sesuatu sing ngandung besi. Sabuk kula duduhaken. Sabuk kula ijo wae. Sae gedhe tapi gak ono duwike. Mendel mboten dawuh napa-napa. Nggih. Kanca-kanca niku padha nyabrang. Nggih, guyon-guyon. Kula niki kepingin demok banyune Segara Kidul. Mboten saged. Angger ajenge kula demok mundur, kula demok mundur, kula demok mundur. Akhire kula mular. Hadiah Fatihah dateng Eyang. Sinten? Retno Dumilah. Nggih. Niku garwane Mbah Kyai Ageng Pamanahan. Kula maca Fatihah kalih mular. Padha-padha wonge kok ntemok banyu ka oleh. Baru alon banyu niki. Kula damel wudu. Kalih mular kula niku. Mari wudu kula mlampah. Kok banyu tambah mundur, ombak kaya gunung nduk kulon ku etan ku kidul. Malah kiai-kiai kathah sing ngiting. Cuma kiai-kiai niku nek mancik sikile niki dipasaken sikil kula. Kuwatir kari. Mantuk kathah sing cerita. Ibuke lare-lare. Bojo kula ini malah nuntutan. Gak nggo Mekah, gak nggo endi, apa sing sampean lakoni, aku kudu melok. Sampeyan iki jare Segara Kidul sampean sabrangi. Ombake nyise. Kapan aku dijarono? Jenenge kasih sayang. Lha saestu. Kiai-kiai kathah sing tumut dateng Segara Kidul. Kula masih ten Mekah tangane ya tak gandengi. Mboten tahu kula pisah kali bojo tak gandengi. Tibake kula jak mlampah diketing tiang-tiang. Ombak nyisih ngulon kula wasaken kaya nguwasno langit. Nyisih ngidul nyisih ngetan. Kula mlampah kali bojo kula kali kiai-kiai niku kurang lebih 3 kilo. Ombaknya sih. Nggih. Niki sing kula aturaken ilmu kabeh ilmune Gusti. Pun bareng pun kira-kira 3 kilo ibuke lare-lare kula kandhani. Pesene Raja Pat rahmatullah alaih. Iki gak tak terusno. Engko bek menawa awak-awakan iki terus kepethuk istanane Eyang Retno Dumilah dijak mampir. Aku ambek kon kerasan anakmu nek ndeleki nang endi. Inilah Majapahit. Tidak usah kecil hati orang Majapahit. Soale kiai sing mendem kaya kula niki ya akeh. Dengadan nggih. Kiai sing alim kaya Yai Muslik nggih akeh. Kiai sing intelek kaya Gus Musaki niku nggih akeh. Nggih. Majapahit is netisism. Bahasa Londo mbuh cara Jawa niku. Niku mawon muga-muga kabeh kebagian ilmu sing manfaat. Ngoten nggih.
Dadi kula niki Gus maca kitab niku koyok kiai, mek koyok tok ngoten lho. Tapi gak duwe kitab blas niku lho sing muruk. Dadi maca kitab kaya kiai ing rene gak sekolah gak ngaji, kula mikirno jauh ke depan anak putu kula niki tak sekolahno kabeh. Anak kula sing sarjana niku wis 13. Bapak talah gak sekolah gak ngaji nek bapakne, sing penting anake dadi wong pinter kabeh. Allahumma amin. Iki sing kula derek jenengan. Kuwatir anak kula go katut kucluk kae dalem. Nuwun sewu. Wong sejarah niku kadang-kadang ya ana sing nemu, ana sing gak nemu. Sayyidina Ali karramallahu wajhah dipun dawuhi kali Kanjeng Nabi, awakmu ngarango kitab loro kanggo mbantu keentengane kehidupane menungsa sak donya. Sinten mawon kanjeng wis sapa ae. Siji awakmu ngarango kitab sing isine ilmu agama Islam. Nomor loro nggih matur nuwun. Ngarango kitab sing isine ilmu teknologi. Jadi ilmu teknologi iso gawe motor muluk niku ilmune Sayyidina Ali. Sewu. Bareng pun kitab loro niku pun dadi cemplungno segara. Tibake sing kitab isine ilmu teknologi klem. Sing kanggo bahan kula kali panjenengan gak gelem kelem. Sampai digurak karo Sayyidina Ali. Segara disentak jur ya muyah. Mari diarani kitab juru minyak. Jur ya muyah ngoten lho. Iki krungu cerita ngono. Manjane nggar titik kok cek gantek cerita urip. Cekne gelek kepethuk doler lah ngoten. Lah nek tak kabehno layon entek kene terus ngomongno apa. Jur ya moyah. Jur iku maknane kawon. Ya moyah ku banyu gak gelem. Kanjeng Nabi dawuh bareng matur sing teknologi garam kanjeng Nabi iya wong anjene kabeh donya niku butuh penghidupan. Jadi iku ngemehi kehidupan kanggo wong-wong sing gak nggone Islam. Nah ngoten. Masih wong Islam ya ono sing duwe ilmu iku. Ya. Ini nek sing diarani juru miyah iku ya kanggone wong ora glathing. Iki kata jur ya moya. Pun kadang-kadang sing takon. Tibake zaman Sayyidina Ali niku pun maju. Pun kate alok maju ngoten. Kula kali panjenengan iki ketinggalan kemajuane Sayyidina Ali. Kula biyen tahu sekolah halal bihalal nggo SMA Puri. Alhamdulillah enten arek niku kula anggap pinter, sopan. Cakep moro nang ngarepe podium. Yai. Apa le? Sakniki-niki enten hitung diwastani hitung matematika. Ya nak ya. Zaman Kanjeng Nabi niku napa pun enten hitung matematika. Lungguh nak, ya aku matur nuwun nang awakmu bagus ini.
Tunggu tak jawab. Nek aku jawab gak ono berarti Kanjeng Nabi iku ketinggalan kemajuan. Tapi aku nek jawab ono aku kudu iso jelasno. Ya. Saestu. Biyen niku zaman Kanjeng Nabi nak ono hitung matematika tapi gak diceplosno matematika. Gak diceplosno matematika. Niki asal usule Kanjeng Nabi niku dawuh dateng para sahabat. Pas dawuh dateng para sahabat niku suwantene kepirengking njaba. Tibake nggo njaba ana tokoe wong Yahudi liwat. Kepireng dawuhe Kanjeng Nabi kendel. Sing didhawuhna Kanjeng Nabi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana Madinatul ilmi wa aliyu babuha. Aku iki kotane segala ilmu pengetahuan. Ali pintune segala ilmu pengetahuan. Oh Yahudi moro. Yun sewu Kanjeng Nabi. Oh nggih, enten napa Kang? Jenengan dawuh ana Madinatul ilmi, kula yakin, kula percaya. Tapi bareng terus wa aliyu babuhan wun sewu. Kula kepingin jajaki. Sak pinten jero cetheke ngelmune Ali. Ngoten. Jawabe Kanjeng Nabi ahsan. Ora naam tapi ahsan. Kata-kata yang paling halus baiklah. Ahsan. Kandhane kok lenger-lenger sih sampean mana-mana. Ahsan baiklah. Ya tata krama wong Yahudi niku. Pamitan datang Kanjeng Nabi, sowan datang Sayyidina Ali. Bareng dumugi dalem Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Wong Yahudi ngomong, Mas Ali, enten napa Kang? Kula pun matur datang Kanjeng Nabi. Tapi kula niki dadi wong Islam, kula wong Yahudi, mboten napa-napa. Kula mriki niki terus terang mawon pun saya kepengin jajaki kepinteran sampeyan. Nggih sebab Nabi niki dawuh ana Madinatul ilmi wa aliyu babuha. Ngriki sing kula tokakaken niku mboten urusan ilmu agama. Jenengan gudange pun. Nggih. Tapi kula teng mriki niki sing kula takokaken ilmu hitung. Nggih terserah sampeyan Kang. Kula nek alok nggih berarti kula niki sombong. Gak wedi dijajaki wong. Tapi nek kula alok mboten berarti kula mboten ngarani dawuh Kanjeng Nabi niku mesti iso dipertanggungjawabkan. Jadi pun terserah sampean. Jadi kula meyakini dawuh Kanjeng Nabi niki dapat dipertanggungjawabkan. Nomor loro kula mboten nyumbungi sampean. Ngeten lho Mas Ali. Sing kula takokno niku ilmu hitung. Jumlahe hitungan pinten sing kena dibagi ket angka loro sampai teko angka 9. Lah ing grene ngene sekolahan SMA kula kandhaken rumus ilmu hitung niku terbatas. Sebuah bilangan habis dibagi 2 apabila angka yang terakhir bilangan 2 atau 0. Dibagi 3 gak kena, dibagi 4 gak kena, berarti terbatas rumus ilmu hitung. Nek kena dibagi 3 gak kena dibagi 2 sampai saterusé.
Padahal niki sing ditakono jumlahe hitungan piro sing kena dibagi ke angka 2 sampai teko angka 9. Sayyidina Ali karramallahu wajhah saguh jawab. Lagi. Mulane kaya ngeten iki al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam tetap di atas. Dan nggak bisa direndahkan Islam ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Bareng ngoten Sayyidina Ali senyum. Subhanallah tibae ilmu matematika niku panjenengan nek gelem tumbas kitab Nazhatul Majalis. Nggih, Nazhatul Majalis. Niku matematikane Sayyidina Ali. Nggo sekolahan gak ono ngoten lho. Lah tapi ya nggo pondok kok gak ono ngono. Lah. Apa gurune sing aras-arasen muruk lho ngoten. Padahal kitabe ono Nazhatul Majalis. Matematikane Sayyidina Ali. Astagfirullah. Sayyidina Ali dawuh. Kang sing sampean takokaken iki mung sebagian sebagian ora keseluruhan. Ingrehne sampean takon jumlahe hitungan piro kena dibagi ke angka 2 sampai teko angka 9. Nah saiki tak balik aku takon sampean kan. Tak kira upama duduk sampean arek cilik iku iso jawab. Iki kok kabeh iku tumplek-plek dadi jawabane pitakon sampean dhewe. Ngoten e Sayyidina Ali. Nggih Mas Ali sak karep sampean. Ngeten lho Kang. Dino niku kathahe pinten nggih. Arek cilik lak dino niku nggih 7. Nah sak wulan niku pinten dinten jawab sak wulan niku 30 dino. Lah setahun niku pinten wulan? Setahun niku 12 wulan. Ini lho Kang sampean pengaken dino ping wulan ping tahun jumlah mesti kena dibagi ke angka 2 sampai 20. Ayo dihitung. Pitu ping 30 210. 210 kali 12 2520. Ojo dihitung nggo kene. Jumlahan nggo omah kok nek gak cocok moro nanggonku ambek nggo dhuwit. Inilah Islam. Jenengan nek kepengin belajar matematikane Sayyidina Ali, nublek sekolahan. Jenenge kitab Nazhatul Majalis. Sawangane kok kaya kedukuran mboten. Saiki cek sawangane gak kedukuran. Nggih. Gusti Allah nurunno kitab nang donya. Kitab suci katanya 104 ngoten Gus nggih. Nggih. 104. Kitab 104 itu diringkes. Nggo kitab papat. Kitab papat diringkes nggone Al-Qur'an. Quran katanya 30 juz diringkes nggone Fatihah. Fatihah diringkes nggo bismillah, bismillah diringkes nggo nggone lafal Bismillahirrahmanirrahim. Mulane wong tua-tua niku nek maca Fatihah kadang-kadang niku diisi bisirril Fatihah. Sing disebut malih rahasiane kitab suci Al-Qur'an. Ini ku Fatihah. Wis. Jadi rahasiane bismillahirrahmanirrahim niku yo napa?
Tibake wong tuwek-tuwek niku dawuh, sapa sing iso mbolongi mime lafal bismillahirrahmanirrahim, mime telu bismi ar-rahmani ar-rahim. Lak bolong kabeh niku mboten enten sing buntu. Lho niku lho wong tuwek-tuwek niku nek dawuh sapa sing iso mbolongi mime lafal bismillahirrahmanirrahim telu, Mekah iku cidhek mesa jangkang. Nggih. Kok sakmene kae iso mbolongi niku wis kadek daftar nang Mekah niku ngene. Liwat bolongane bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Satu contoh. Niki nggih sesepuh kula, sesepuh panjenengan. Mbah Yai Mutamakin Kajen. Iku nalika tasih umur 12 tahun. Dipamiti kali abahe. Anu le aku iki kadhe lunga haji. Awakmu gak usah melok. Nggih, Mbah. Umur 10 tahun. Mbah haji biyen niku budale Recep. Mulie mulut berarti sangang sasi. Tibake kurang pirang dina nangis. Jaluk melok. Masya Allah. Sak monten contoh ulama-ulama sepuh niku kurang pirang dina kalau melok menangis. Mulane kula kaliyan jenengan ngeten iki ayo ditiru. Anake njaluk apa-apa aja dijundoni. Lha gak ngerti takone bapak gak gablek dhuwit. Lah kok wayu ngono. Iku dhuwit celengan kakekmu. Empun cedhek mular. Kula ya napa melok. Mbah Yai nggih dawuhe penak niku. Iya le wong kon anakku, aku nang Mekah awakmu kepengin melok sak mestine ayo. Tapi mbok kono gak oleh nakal. Wong arek umur 10 tahun. Bareng tegane Mekah pirang dina montah nangis. Ya apa njaluk diterno mulih nek gak diterno kate mulih dhewe. Cara kula kaliyan jenengan yo ditepang alon-alon nang kene iki ngoten. Jawabe Mbah Yai, iya nak tak terno. Tapi kalau iya niku terus diganteni karo riyadhah. Nek dalu mboten sare, nek siang poso suwene 40 dina. Sampai dijawab ya nak. Niki gadi gondelane para ulama. Poso 40 dina, melek 40 bengi. Lumayan. Bareng teng mriku niku kalih mular. Dangune poso 40 dina, nek bengi mboten sare. Akhire dipun panggihi Nabiullah Khidir alaihi salam. Mulane wong kepingin pedhok Mbah Nabi Khidir niku gampang. Riyadhah niku lho sing aras-arasen. Nggih. Pengin Mbah panggih Mbah Nabi Khidir, Fatihah iku dijangkep. Mbah Nabi Khidir, Mbah Malkan, Mbah apa? Harisah niku mboten oleh ditakokno. Sin apa sin mboten oleh. Tadi Mbah Nabi Khidir, Mbah Malkan, Mbah Harisah. Gampang kepethuk Mbah Nabi Khidir niku. Dan nek diwacana teng Mbah Nabi Khidir tok mboten kersa methuke.
Tinggi sekali ijazah mek menawa panjenengan purun lampahi lah ngoten ngene. Tapi nek kepethuk Mbah Nabi Khidir niku wong kadang-kadang nggih nyolo wedi artine mboten sak mestine. Malih niki ngalih cerita. Kula kalih ibu lare-lare. Kula lek enten Mekah ten Madinah niku nek mlampah bojo kula niku kula gecoki terus. Mboten tau pisah. Biyen enten pasar seng. Ajenge mlebet ten pasar seng, bojo kula gecoki tangan kiwa. Dadake enten arek wedok Hindia. Nggih. Bojo kula ki jelap. Ngoten. Nggih ngeten iki. Kudunge dilorot. Kudunge ijo. Arek wedok. Kula ngarani arek. Sampeyan roh Hindia. Sing akeh roh Hindia iku udele lah ngono. Ngeten iki tangan kula terus digecoki. Kula diseret, dibisiki bibire niku nemplek kuping kula. Bojo kula ngamuk-ngamuk kok gak mbok kene tak kipatno ya. Betul ngoten lho. Kula guyu mawon. Terus kula niki njupuk dhuwit nggo sak. Dhuwit realan nyar-nyar. Sak realan. Niki kula aturaken kali kula matur. Nggih Mbah, nggih Mbah, nggih Mbah. Baru ibu lari-lari mewek-mewek. Sopo sampeyan celuk Mbah? Mbah Nabi Khidir. Pun oleh nangis karo-karo. Ya. Aku jalukna sepuro nang iya. Pun kambek bengi nangis mboten gelem brai. Wis ayo dipethuki Mbah. Mek njaluk sepuro. Rejak tawaf, mari jamaah kathah. Bareng sa'i Mbah niku ngenteni ten Marwah macak lanang dulan kawur wong ganteng macakan ikram keplok-keplok kusaide belum mlayu nggih Mbah bojo kula kalih mular nututi tibake kula diambungi dirangkul kula matur putune nih lho Mbah kepengin salaman sedaya iya tadi kuwabe diambungi wong lanang-lanang niku bareng ngoten bojo kula matuk mular langsung didudingi. Kon bojone Husaini. Nggih. Husaini iki putuku. Jadi kon niki ya putuku. Oh, niki jamaah haji protes. Berarti Gus Husaini putune Nabi Khidir ngawur ae. Ngawur ae. Kanjeng Nabi wis dawuh al hajjul mabrur laisa lahul jaza illal jannah. Berarti wong sing haji sing umroh kabeh niku putune Nabi Khidir. Mboten napa-napa masih protes pokoke ana jawabane. Wah, tiang-tiang kiruan kapan malih Gus metuhi Nabi Khidir lambung. Lah nek bendina metu ya. Ah niku bojo kula ayem. Wis gak nangis alhamdulillah matur nuwun pedhot Mbah ya. Nah niki nggih ngoten. Abahe Mbah Yai Mutamakin niku mular dipanggi Mbah Nabi Khidir. Kula Mbah. Yo. Nah, ngene. Meneh nek sembahyang subuh nggo kene. Kene iku cagak kencenge pintu Ka'bah. Jadi mboten kok nggo ngarepe pintu Ka'bah, cagak tapi kencenge pintu Ka'bah. Nggo kene meneh subuh ana wong Jawa. Jingkengan, klambine takwa, bebetan, nyengkelit keris. Wong Jawa asli. Wonge ya kenal karo awakmu, ya roh anakmu, kon ya kenal masih anakmu ya kenal.
Sakmonten wong Jawa niki. Nggih. Nah meniku kapan sembahyang subuh sing sebelah kanan niku kon, sebelah kiri anakmu. Tapi guk burine. Engko nek wong jingkengan iki uluk salam nengen. Age-age kelambine gocekono ambek anakmu. Pun nuwun sewu. Sembahyang ambek enting-enting pojoke kelambi niku khusyuk ta mboten? Mulane kula kalih sampean sembahyang iki aja ndeleki khusyuke. Sing penting istiqomah. Nek khusyuk gak iso. Wong sembahyang Allahu Akbar kancane nggo ngarep sarunge nyar ana tekene BHS iso maca. Mari maca BHS atine muni sayang aku gak iso tuku. Dane ana sing gemail kan. Jadi sembahyang itu gak khusyuk, gak apa-apa. Sing penting istiqomah. Dan niku nggih ngoten. Gecek ana karo anakmu. Sing sebelah kanan ambek sebelah kiri. Tapi nek uluk salam nengen. Nek sampai uluk salam niwa ilang. Padahal padha wonge lho. Padha menungsane kathik wong Jawa. Saestu. Assalamualaikum nengen gojoki. Gak noleh ngiwa malian. Langsung ngadep nang mburi. Yai. Nggih. Raden kula. Mboten ade noleh ngiwa pun. Enten napa gondeli kelambi? Nuwun sewu. Anak kula niki lho. Meksa ngajak mantuk, nek mboten gelem ngeteraken kajenge mantuk piyambak. Lah Nabi Khidir dawuh kula didhawuhi nggih critane sing kula lampahi niki. Nek ngoten ngeten nggih Yai. Sepindah putrane jenengan niki kula aku dadi anak kula. Terus nggih kula aku dadi murid kula. Kula sangat matur nuwun. Lah nek ngoten nek ing rene kula aku dadi murid, mesisan sekali jadi. Tegese sekali jadi niku langsung praktek. Nyumanggaken. Anu le. Awakmu nganut karo aku. Nggih. Dungane ngene lho. Bismillahirrahmanirrahim. Merem. Ya muni ngono, tapi mripatmu ya merem. Terus bismillahirrahmanirrahim. Melek mripatmu melek. Wis sekali jadi. Nggih. Langsung dipraktekno. Bismillahirrahmanirrahim rem. Bismillahirrahmanirrahim melek. Iki ndi? Mboten ngertos, iki ngampel. Ya. Engko aja dicacak ngono kuwi sebenarnya. Bismillahirrahmanirrahim merem ya wis menake menesuk lho kadang. Wis teko dindin kadang. Bareng ten ngampel ayo ditutupno mlaku nggih. Bismillahirrahmanirrahim merem, bismillahirrahmanirrahim melek. Iki ndi le? Mboten ngertos. Sing untung kula kare panjenengan. Iki Mojokerto. Berarti Mojokerto ya ana sing kaya ngono iku. Nggih, Mojokerto ana sing kaya ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Masih corona ngene rono. Nggih, teko Mojokerto ayo le diterusno nggih. Bismillahirrahmanirrahim merem. Durung bismillahirrahmanirrahim dadak melek. Pas daleme ketabrak lawang dor. Bunyai kaget innalillahi. Dikira lho. Kok awakmu le nggih, Bu? Nek apa tiba? Kesandung? Mboten. Ala apa? Olahane melek. Olahane melek. Nek ngono jenengmu mutamakin tak wae juluk bolek. Tiba olahane melek. Ana sing nasiri. Wong cepel rupane elek wong ngawur ae. Wong mau mutamakin wong ganteng kae ngene. Bolek niku tiba polahane melek. Terus cerita. Ya apa maneh le?
Dawe guru niku ngeten, kowe lek wis teko omah terus nang omahku. Omahku iku latar ombo, omah gedhe. Ya wis nang sowan le nggih pangestune niku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ku roh omah gedhe latar ombo. Ya iki lenggonku. Aku iki dibagahi karo Raja Mekah. Durung subuh kudu nang Mekah. Perlu nyumet lampu, mateni lampu. Ngoten rene. Durung maghrib aku teko Mekah, nyumet lampu Mekah sampai Madinah. Mari kono mulai. Tibake wong Jawa. Dadi tukang nyumet lampu, tukang mateni lampu. Tibake terus omah gedhe iku endi? Keraton Jogja. Dan latar ombo alun-alun Jogja. Eyang Amangkubuwana ketiga niku nek kate subuh mesti ten Mekah mateni lampu, kate maghrib nang Mekah nyumet lampu. Pun niku mawon wis kada dawa-dawa ora tambah lenger-lenger jenengan. Kula ombene niki. Bismillah. Teng mriki niki Kanjeng Nabi dawuh as-sabru jamilun wal istiqomatu karomatun. Sabar itu cantik, sabar itu indah. Istiqomah adalah mengangkat derajat kita dunia dan akhirat. Para hadirin, masalah istiqomah, segala perbuatan yang baik secara istiqomah bisa ngangkat derajat kita dunia akhirat. Enten cerita sahabat Sya'ban radhiyallahu an. Sanes Sauban. Enten sahabat Sauban radhiyallahu an, enten sahabat Sya'ban radhiyallahu an. Sahabat Sya'ban radhiyallahu an menjalankan sembahyang 5 waktu berjamaah sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mboten nate telat sampai akhir hayat. Umpama ten masjid ngriki sebelum waktu sholat, sahabat Sya'ban niku sampun jujuk pojokan sisih ler sisih kilen beber sajadah teng ngriku. Ringkese cerita. Setunggal wekdal sahabat Sya'ban niki waktu sholat subuh boten hadir. Kanjeng Nabi sangat mengenal, seluruh sahabat sangat mengenal. Begitu qomat, setelah qomat Kanjeng Nabi niki tanggret datang para sahabat. Para sahabat sadurunge sembahyang, aku takon, dongarene dulurmu sahabat Sya'ban kok ora sembahyang berjamaah subuh? Sopo sing ngerti khaliyae? Sedaya sahabat jawab mboten ngertos. Kanjeng Nabi langsung dawuh, ayo sembahyang jamaah. Sakbadane salat jamaah Kanjeng Nabi ngendika, para sahabat, ayo diridakno. Mari sembahyang iki, mari wiritan, gak perlu mulih, ayo bareng-bareng nang omahe sahabat Sya'ban. Bareng dumugi daleme sahabat Sya'ban, daleme sahabat Sya'ban niku ageng jembar, tapi ketinggal sepi.
Estrine sahabat Sakban pirsa menawi Kanjeng Nabi rawuh kalih para sahabat diaturi sedaya mlebet. Bareng pun sami pinarak Kanjeng Nabi takon dateng bojone sahabat Sakban, bojone Sakban, nggih Kanjeng Rasul. Do ngarene bojomu kok gak jamaah subuh. Nuwun sewu Kanjeng Rasul, bapake lare-lare sampun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mboten matur bapake tilar mboten. Sampun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nuwun sewu Kanjeng Rasul, panjenengan niki wau sampun ketelatan, bapake lare-lare sampun disarekaken merga perjalanan saking masjid dateng mriki niki tidak kurang dari 2 jam. Bojomu lara apa? Mboten sakit Kanjeng Rasul, pinarak tenggene kursi namung maos Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar tilar. Ngene bojone Sakban, wong mukmin muslim nek mati dadak iku mesti ninggal pesan kesan. Ninggal pesen apa bojomu? Namung sing kula pireng Kanjeng Nabi sepindah, mengapa tidak yang lebih jauh? Nomor kali, mengapa tidak yang lebih baik? Nomor 3, mengapa tidak kesemuanya? Kula mboten ngertos Kanjeng Rasul. Kados ngoten niku lajeng malaikat Jibril alaihi salam rawuh beta wahyu sing unine innalladzina qalu Rabbunallahu summastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannah. Mungkin mengapa yang tidak lebih dekat dengan ini. Dari sama dan mengapa tidak yang lebih jauh? Ini pertama. Nomor kali dipun beberaken karo Kanjeng Nabi, mengapa tidak yang lebih baik? Bojomu iku nek budal jamaah sembayang subuh berangkate kit jam 3 bengi. Pada waktu itu musim dingin, dingin mereka kali mriki mboten sami. Bojomu nganggo jubah rangkep 3. Jubah yang paling dalam, jubah yang putih, jubah yang istimewa. Jubah yang kedua, jubah hitam penangkal rasa dingin. Sing terakhir jaket landung kaya jubah. Bojomu berangkat, nggo tengah dalan tibake ana wong sendakep nggo pinggir tembok diparani. Nuwun sewu Mbah, asrep nggih Nak. Napa jenengan badhe jamaah dhateng masjid? Nggih. Nek ngoten jaket kula niki kula lepas Mbah, jenengan agem selamine kersane jenengan nek budal jamaah mboten kasrepen. Sebab bojomu sedekah
Jobah sing kaya ngono iku diketokno swarga sing nomor loro, Allah takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Bergembiralah, itu surga yang disiapkan untukmu karena kau sedekah jobah untuk orang yang akan sembahyang. Sing nomor 3, mengapa tidak kesemuanya? Sahabat-sahabat nek berangkat jamaah duhur teko omah iku berangkat jam 8 pagi. Pada waktu niku panas terik matahari. Di perjalanan enten tiang dodok ten pinggir dalan diparani badhe jamaah, Mbah nggih nak. Lah napa kendel madaran kula sakit, kena napa dereng sarapan. Monggo Mbah mampir ten warung, tadi budal jamaah nang warung dhisik gak apa-apa lho ngene. Niki pokoke istiqomah ngoten. Bareng tenggane warung langsung anu Mas roti. Roti mriku siji niku kaya terbang ngoten. Roti nek nyar rasane nikmat, niku disigar niki Mbah Parudang. Kula kalih sampeyan unjukane poan. Mantun dahar roti, mantun nginum poan, langsung sembahyang jamaah. Dadi bojomu ngucapno mengapa tidak kesemuanya? Dawe Gusti Allah wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Bergembiralah, itulah surga yang akan kau tempati sebab kamu sedekah separuh roti. Mulane yang diucapkan mengapa tidak kesemuanya. Mumpun sampai kaya tenggen kula nek oleh ngaku cinta nang Kanjeng Nabi luar biasa diwomong-omongno, tapi mulutan boleh jago sing digayasan suwiwi. Jadi niku nek nggen kula. Para hadirin niki sing ngingi masalah salat. Bareng sing ngingi perjalanane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking Masjidil Haram datang Masjidil Aqsa. Kanjeng Nabi nitih buruk. Buruk niku bahasa Arab maknane kilat. Barkun niku kilat, nek burukun raja kilat. Lebih cepat daripada kilat. Kanjeng Nabi dumugi tanah Thayyibah. Malaikat Jibril alaihi salam ngaturi Kanjeng Nabi, monggo Kanjeng Nabi mandhap saantawis pinarak salat wonten panggenan mriki. Kanjeng Nabi mantun salat sunat kali rakaat, Kanjeng Nabi lajeng tanglet dhateng malaikat Jibril. Niki pundi malaikat Jibril? Malaikat Jibril dawuh ngene iki tanah Thayyibah. Panjenengan besok bakal pindah datang daerah mriki sing sakniki diarani Madinatul Munawwarah. Sak sampune ngoten Kanjeng Nabi berangkat malih. Kanjeng Nabi dijak mandhap saking buruk kendel tenggene kuburan. Padahal kuburan niku usiane sampun 3000 tahun. Gandane niku masih arum. Kanjeng Nabi tanglet dateng malaikat Jibril, niki kuburane sinten? Nggih niki kuburane Nyai Masitoh, sak keluargane dikubur dadi siji ten ngriki niki sebab sangka kejahatane Raja Fir'aun. Nyai Masitoh niku buruh saking Raja Fir'aun. Siji waktu nyureni anake Raja Fir'aun suri rutuh. Nyai Masitoh maos bismillahirrahmanirrahim. Lajeng putrane ngerti sing diwaos matur ten bapake.
Nyai Masito dipanggil kali Raja Fir'aun, tibae kata-katane Raja Fir'aun sangat luar biasa. Masito, nggih sang raja, awalaki Rabbun ghairi. Apa awakmu duwe pangeran sakliyane aku? Jawab Nyai Masito, Rabbi wa rabbuka Allah. Pangeran kula, pangeran panjenengan Gusti Allah. Langsung nggodhog timah teng Jedi. Jedi niku sanes kenceng. Kaya jublangan. Timah digodhog umep, ditakoni pancet Rabbi wa rabbuka Allah, dicemplungno teng kene. Timah godhogan satu persatu dikubur dadi siji sampai 3000 tahun gandane tetap arum. Para hadirin, nopo sebab Raja Fir'aun niku kok sampai ngaku dadi pangeran? Nuwun sewu. Fir'aun niku bahasa Arab. Fir maknane niku menjauh, aun min aulillah saka pertolongane Gusti Allah. Menungso gak gelem ditulung karo Gusti Allah, nggih Fir'aun niku. Nek nurut cerita, Fir'aun niku diparingi kuat karo Gusti Allah tapa 40 tahun. Lah nek kula kali panjenengan kacek nyacak tapa sing samonten, insyaallah ya kematean to. Tapa 40 tahun Gusti Allah welas ngutus malaikat Jibril alaihissalam datang pertapane Fir'aun. Padahal liyane nabi rasul mboten enten sing tahu dirawuhi malaikat Jibril. Ternyata Fir'aun sing kaya ngoten Gusti Allah welas dirawuhi malaikat Jibril beto bebungah saking Gusti Allah. Malaikat Jibril dawuh Fir'aun, nggih malaikat Jibril. Gusti Allah welas karo awakmu, ngemai bebungah nang awakmu, olehmu nglakoni tapa 40 tahun diterima karo Gusti Allah, di sepuro dosamu awakmu didadekno ahli swarga. Jawab Raja Fir'aun, malaikat Jibril, panjenengan kedah ngertos kula rewangi kangelan kaya ngeten iki, kula mboten kepingin mlebu swarga, mboten wedi kecemplung neraka. Sing kula maksud, kula rewangi kangelan kaya ngeten iki, maksud kula teng donya niki segala-galane tercapai. Dielikno bolak-balik tetep jawab Fir'aun kaya ngoten. Malaikat Jibril ngendika, nek anjene kon kukuh wis gak kena dieman, masih kecemplung neraka gak apa-apa, awakmu kudu cap jempol darah nggo epek-epekku kene. Berarti kon wis niat gak gelem dadi ahli swarga tapi dadi ahli neraka. Purun cap jempol. Mantun cap jempol, kanjen malaikat Jibril dawuh, terus sing kok karepno ya apa? Sepindah kula kepingin diparingi panjang umur. Mulane kula kali panjenengan masih ndonga, Allahumma tawil umurona, angsal tapi ojo sampai kaya Fir'aun. Fir'aun diparingi panjang umur sampai 500 tahun. Lajeng ditanggeti liyane iku apa? Nuwun sewu malaikat Jibril, kula umur 500 tahun niku empun sampai ketemper sakit. Jadi Raja Fir'aun sampai umur 500 tahun adem panas mawon mboten tahu, ngeluh mboten tahu. Tapi nek kula kali panjenengan dieman karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh,
huma yaumin ka ibadati sanatin. Wong mukmin muslim kapan diparingi adem panas sedina diparingi kebagusan kaya ibadah setahun. Mulane kula kali panjenengan nek kepingin akeh kebagusane nek adem panas aja kesusu suntik. Lho nggih aja kesusu suntik. Dene kematian tak kolal jannah ngoten mawon. Subhanallah. Apa maneh sik kok botono kula kepingin mandi ucap kula. Subhanallah. Mboten udan kula alok udan-udan. Udan terus kula alok terang-terang. Banjir kula alok asat-asat. Mboten banjir kula ngomong banjir. Dadi kula kali panjenengan dadi wong mukmin muslim aja kepingin kata-kata niki mandi. Malah upama kula kali panjenengan belajar nyuwuk dadak ana arek lara titik-titik disuwuk langsung kematean. Niku jenenge hikmah. Mboten bakal kaya Raja Fir'aun. Sing terakhir Raja Fir'aun niku cerita kula niki kepingin saged ngalahaken Nabi Musa alaihi salam. Mulane ternyata tenggene cerita Isra Mi'raj Nabi Musa niki kalah kalih Raja Fir'aun. Iki nek dijelasno ngoten. Nuwun sewu niki malih untunge wong gelem sekolah. Mergo ilmu nggo donya niku namung kalih, siji ilmu diniyah, ilmu agama, nomor kalih ilmu kauniyah sing diarani ilmu pengetahuan umum. Para hadirin, Fir'aun ketemu niku disebabno ana sarjana Inggris akeh pitu. Waktu libur panjang arek sarjana pitu niku nggih rekreasi padha mbek arek-arek mriki nek libur panjang. Sarjana pitu niki libur panjang oleh rekreasi niku melalui Laut Merah. Laut Merah niku sampai saat niki keanehane mboten saged berubah. Kapan musim hujan, Laut Merah niku surut. Koyok-koyok asat. Tapi nek musim kemarau, Laut Merah niku penuh. Niki monggo dibuktekaken. Kula niki wis buktekno bolak-balik. Mergo kula niki angsal pangestu panjenengan roh mriku niku tasik ping 55. Nggih buktekaken niku. Krana enten sejarah kaya ngoten kula kepingin buktekno nggih saestu. Kapan musim hujan asat. Kapan musim kemarau penuh. Niku aneh Laut Merah. Sarjana Inggris kathah pitu liwat Laut Merah niki pada musim hujan. Begitu arek-arek sarjana niki numpak layar, segara niku ketoke kaya asat tapi gak kena dijajaki. Sarjana pitu niku padha mirsani dasare laut. Dadi dasare laut niku ketinggal jenggreh-jenggreh. Ternyata sing diliwati niki pas panggonan tenggelame Raja Fir'aun. Begitu ketinggal, omong-omong, Mas, sijine omonge sarjana kali mboten. Sampeyan roh ta. Ana wong nggo dasar laut bentuke kaya wong ndodok. Ya Mas kabeh ya roh. Tapi ojo dibakas dawa-dawa, ojo dikandakno sapa-sapa, ayo dingerteni sak kanca iki.
Mergo ya gak mungkin nek wong biasa tenggelam nggo laut sampai 40 dina balung, kulit, rambut, kuku iki wis buyar. Lah iki kok ijik utuh, ya nek gak baru tenggelam. Engko nek baru tenggelam sampai ono urusan sing liwat kene aku sampean apa maneh aku sampean kate omong-omong, gak wurunga awak-awakane iki didadekno seksi. Dadi ayo diam-diam barang iki diruwi mek wong 7 iki. Siji. Nomor loro aku mbek sampean iki rekreasi tujuane 1 bulan. Nek 1 bulan gak jangkep 40 dina iki gak iso mbuktekno mayit iku mayit biasa apa mayit luar biasa. Jadi iki pandangane arek sarjana. Lah terus apa? Sing enak ayo ditambah 1 bulan lagi supaya perjalanan kita ini sampai 2 bulan. Engko balik liwat kene nek ancene mayit iku jek wutuh berarti duduk mayite wong biasa. Iku jelas wong luar biasa. Sak monten. Bareng pun rekreasi ditambah sampai 2 bulan balik liwat mriku ternyata tasih enten. Mahasiswa Inggris musyawarah. Ingrehne iki wong luar biasa, Mas. Iki perlu diruwi dhewe apa dikandak-kandakno? Nek wis dikandak-kandakno apa perlu mayit iki dientas kanggo pembuktian iki mayite sapa wong endi. Wong pinter niku malih musyawarah sekitar Laut Merah, wong-wong sing pinter-pinter dijak musyawarah. Sampai ahli sejarah seluruh dunia teko nanggone Laut Merah. Bareng kaya ngoten pun musyawarah bulat sing enak iki mayite dintas. Kanggo pembuktian kabeh cek ngerti iku mayite sapa wong endi. Saestu ngeten lho barokah wong pinter. Kira-kira kok gak ono sarjana 7 niku durung ketemu lho ngoten. Gak mungkin. Wong gak pinter ngajak ngentas ngoten niku gak mungkin. Niki barokahe kula kali panjenengan seduluran sak donya niku. Bareng dintas saestu ejek utuh wonge ya gak gedhe comake kulite niki kaya lulang. Katik lorek kaya lulange macan. Wulune kaku-kaku. Bareng pun dientas saestu pertanyaan macam-macam. Ini mayitnya siapa? Dan ini orang mana? Sarjana 7 niku duwe pendapat kalau pertanyaan mayitnya siapa tidak ada jawaban. Karena belum kenal. Yang penting ini mayitnya orang mana lho. Ini pendapatnya mahasiswa 7 niku. Pun dicocokaken tekok kiwa temen dipoto digambar sama sekali gak ono sing padha. Bareng ngoten ono pertanyaan terus iki mayite sapa? Ahli sejarah seluruh dunia gak iso menjawab. Alhamdulillah barokah Al-Qur'anul Karim. Tiba ini ku enten jawaban saking para alim ulama sejarah dunia yang seperti itu sampai saniki gak ono sing berubah. Quran diolah-alik ketemu ayate nek sing hafal Quran roh wal yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah
wa inna katsiran minan nasi an ayatina laghafilun. Ketemu ning ngene iku nek dimaknani fal yauma ing dalem iki dina dawuh Gusti Allah Fir'aun nunajjika ingsun nyelametno awakmu bibadanika niku maknane istisna sing tak selametno mung jasadmu, imanmu gak selamat, kasektenmu gak selamat, kerajaanmu gak selamat, nyawamu gak selamat. Wal yauma nunajjika bibadanika. Maksudnya Gusti Allah litakuna liman khalfaka ayah. Wong-wong sak mburimu cek ngerti sejarah lakonmu sing kaya ngene. Mergo wong-wong iku akeh sing lali. Lah nek didelok kaya ngoten ten ayat niku Fir'aun niku asline wong iman, asline wong Islam, tapi gak diterima karo Gusti Allah, polahane wis cap jempol darah nggo epe-epe malaikat Jibril, gak kuatir kecemplung neraka malah emoh mlebu swarga. Mulane kula kalih panjenengan ayo sing hati-hati ngoten. Ya napa? Hatta idza adrakahul gharaku qala amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin. Berdasarkan ayat niki sejatine Fir'aun niku ya iman ya Islam, tapi kadung cap jempol darah nggo epe-epeke malaikat Jibril malih oleh maca syahadat niki boten hasil. Kok umpama sampai tutuke ayat wa ana minal muslimin dadi ahli swarga bareng kait malaikat napa raja Fir'aun niku tenggelam mancal dasare segara mumbul maca la ilaha durung sampai illalladzi amanat bi banu Israila malaikat Jibril mudhun ijik kait munillah jari malaikat Jibril kenaan oleh cap jempol darah nggo tanganku. Pompong durung cek kait munillah dijejek ambek malaikat Jibril dikerawukno blendong didulang blendong mulane matake raja Fir'aun niku mangap ngoten. Dadi sumpah darah niku cik abote ngoten. Dijejek kali malaikat Jibril sampai nang dasare laut sampai ndodok kaya ngoten niku. Tadi sejarah kaya ngeten iki Quran niki wis nyebutno malah bantuan utama Fir'aun iso ketemu niki sangka dene sarjana Inggris sing rekreasi. Mulane ten Quran niku dipun tetepaken baguse menungso urip nggo donya siji hablum minallah hubungan baik kepada Allah secara ibadah. Wahablum minan nas hubungan baik kepada sesama manusia secara hidup bermasyarakat. Namun niku nek kaya ngoten urip niki iso sampurna sampai besok sowan dhateng ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin, Kanjeng Nabi Mi'raj. Sakbadane Mi'raj Kanjeng Nabi niki sembayang tenggene Masjid Nabawi. Sayyidina Umar bin Khattab ditanggerti kalih Kanjeng Nabi. Niki pentingnya hidup bermasyarakat. Umar dalem Kanjeng Rasul. Sopo sing sembayang kok masjid iki sembayange sing mesti diterima karo Gusti Allah. Balik acara sembayang.
Sayyidina Umar matur Allahu wa rasuluhu a'lam, mboten ngertos Kanjeng Nabi. Nggih. Awakmu tak kandhani. Biasae nek sembayang jejer karo kon. Jenenge Uwais Al-Qarani. Wonge iku awake belu-belu, sandangane gulu-gulu, rambute mabul-mabul. Niki nek kanggo wong salah paham, wong sing malan gelek esuk iku ga iso nang swarga. Jenenge Uwais Al-Qarani. Kanjeng Nabi niku nek enten wong apik mesti diceritak-critakno. Awakmu tak ceritani Umar. Uwais Al-Qarani iku diparingi keistimewaan karo Gusti Allah macem telu. Siji, aku nalika Mi'raj nggo nisore langit nomor 7, aku kepethuk gedhong berlian. Gedhong berlian niku jerone njabane iki diwasna cengleh-cengleh. Nggo jero gedhong kuno ana wong gluntung kemulan sarung, sikile ketok, sikile belu-belu. Aku takon nang malaikat Jibril, niku sinten napa malaikat sanes? Napa niku Nabi Rasul sanes? Napa niku bangsane wali sanes? Niku tiyang biasa tanggane panjenengan Uwais Al-Qarani. Lah kok teng mriki nggih nyumanggaaken panjenengan sing saged manggi. Lah mboten enten lawangi diuluki salam langsung terbuka. Saestu diuluki salam assalamualaikum pintune buka. Kanjeng Nabi rawuh. Uwais Al-Qarani diuluki salam kaget. Kok panjenengan teng mriki Kanjeng Nabi? Iya. Aku mrene iki diutus karo Gusti Allah Isra lan Mi'raj. Awakmu kok nggo kene? Ngriki niki pundi Kanjeng Rasul? Iki nisore langit nomor 7. Kula mboten mangertos. Dadi tiyang niku diparingi derajat sirri kaya ngoten iki mboten ngertos. Lah kok gak ngerti? Niki Kanjeng Nabi sikil kula tasik belu-belu dereng esuk. Kula niki mantun ngliwetaken tiyang sepuh. Mak bapak mantun nedha, kula ndamelaken teh, kula rumangsa payah, kula niki nek istirahat teng mriki niki. Umar iku keistimewaan sing nomor 1. Nomor 2, Uwais Al-Qarani iku apa? Kok belu-belu, gulu-gulu, rambute madul-madul. Kon kudu ngerti. Cingklaane Uwais Al-Qarani kiwa tengen iku ana kaya stempel. Tapi cingklaan sing ana stempele kaya ngono iku rembese lenga kasturi. Dadi nek dudusi wangine ilang, nek gak adus gandane tambah harum. Sami kali kula jenengan nggih ngene. Nek gak adus tambah seger ngono niki. Terus sing nomor 3, Umar, awakmu mara nanggone Uwais Al-Qarani. Saiki wonge manggone nggo pasar dina-dina nyapone pasar tanpa dibayar. Iku Uwais Al-Qarani polahane tak takoni. Awakmu diparingi derajat karo Gusti Allah kaya ngono lakonmu apa? Kanjeng Rasul setunggal. Urip kula niki kula damel ngabukti nang Gusti Allah. Kula damel ngedoi larangane Gusti Allah. Kaping kalih urip kula niki kula damel ngladeni perintahe Rasulullah, ngedoi larangane Rasulullah.
Nomor 3 urip kula niki kula damel ngladeni wong tuwa loro, ngedoi larangane wong tuwa loro. Terus tak kandhani, 3 perkara iku wis apik tapi kurang sampurna. Terus pundi Kanjeng Rasul, kon kudu gelem ngladeni masyarakat. Terus pundi sing kula tindakaken? Ya gak ana maneh ya ndelok wujude awakmu, ndelok kepinteranmu, dadi apa-apa gak iso, dadi kon kudu ben esuk nang pasar mrono nyapone pasar, larahane ada ana keranjang buah nang panggonan sing tertentu. Wong sing nyambut gawe nggo pasar iku atine cek seneng kabeh. Dadi ngladeni dhateng Gusti Allah tok mboten oleh, ngladeni dhateng Kanjeng Nabi tok mboten oleh, ngladeni wong tua loro tok mboten oleh, kudu ngladeni karo masyarakat. Sekawan. Nek ngono sampurna lakonmu. Wis saiki budal nggih. Budal sahabat Umar bin Khattab wong bijaksana. Gak angger wong nyuwun larahan iku Pak Uwais. Nih. Kepanggih wong nyuwun larahan teko kadoan diwasaken cingklakane, ana stemple apa ora? Masih ana stemple durung barang Menteri Pak Uwais. Iya nek gak dipake borok. Diketing kali sahabat Umar. Bareng gandane nyoto arum diparani. Wes nggih Mas Umar lan napa? Kula nedhi bagian kesaenan teng sampeyan, tegese larahan iki dibuak ten pundi gentenan nang golek larahan iki. Eling-eling didhawuhi Kanjeng Nabi napa? Ngeramut masyarakat. Mumpun Mas Umar, puntalah kula nedhi bagian ten sampeyan, dibuak ten pundi kula enten perlu nang sampeyan. Bareng pun kaya ngoten tibake panggonane Uwais Al-Qarani niku godhonge kurma disendhek-sendhekaken ten pagere pasar ten ngandhape niku sing dinggone. Niki Mas Umar panggenan kula enten perlu napa? Ngeten Pak Uwais Al-Qarani nggih. Keistimewaan panjenengan sing didhawuhaken Kanjeng Nabi dhateng kula niku pun jelas. Mulan kula niki wis biasa. Mas Umar, terus terang kula mboten gadah keistimewaan napa-napa, menungso sak donya sing diparingi keistimewaan karo Gusti Allah namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula mboten gadah keistimewaan napa-napa, Mas Umar. Nggih cuma mawon kula didhawuhi Kanjeng Nabi, wes di samping awakmu wis dime keistimewaan karo Gusti Allah, 3 perkara lakonana. Nggih niki sing kula atos-atos. 1, kon kepethuk sapa? Kepethuk wong sing ya apa? Nggo endi panggonane? Temen kon aja kathik duwe salah sangka. Ojo katik duwe suudzon. Ngerti ya sapa sing kepethuk kon niku dulurmu dhewe. 1. Nomor 2, nek kancamu dulurmu oleh kenikmatan tapi durung maca alhamdulillah, kon sing gak melok oleh kenikmatan kon age-age maca alhamdulillah. Lha niki nggih angel. Ana tangga bangun omah alhamdulillah, aku ket biyen gak iso bangun ya katumen. Ana tangga tuku mobil alhamdulillah. Ya Allah. Dadi nek ana dulurmu oleh kenikmatan, dulurmu durung maca alhamdulillah, kon age-age maca alhamdulillah. Sing gak enak niku wong lanang. Ana arek wadok ayu dilamar gak gelem, dapat dirapi tanggane gelem.
Gak iso maca alhamdulillah. Sing terakhir Kanjeng Nabi dawuh, wes Mas Umar Kanjeng Nabi ngendika, kancamu dulurmu kapan nek ana sing kena musibah kon wajib berduka cita. Niki wangel niki. Kula wong pikir mara nang tangga dulur sugih ndelek utangan, gak diutangi dipethotoki digremengi, ati mesti lara. Dadak sing methotoki ngremengi gang 3 dina keperampokan ricik ya napa kira-kira. Mosok muni jonger. Tadi sing terakhir niki kula kali panjenengan donga dinunga kepethuk sapa ae nggo endi kapan ae temen aja sampai salah sangka, aja sampai suudzon, kabeh iku dulure dhewe. Nomor kalih kula kali panjenengan semerep dulur-dulur ketoke bahagia. Senajan sing oleh bahagia niku durung maca alhamdulillah, kula kali panjenengan ayo maca alhamdulillahirabbil alamin. Sa Indonesia niki dulur-dulur sing kena musibah, kula kali panjenengan wajib berduka cita. Muga-muga diparingono rahmate Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin, namung niku ingkang saged kula aturaken kira langkunge nyuwun agung ing pangapunten. Nggih, nggih. Sing penting ketemune kula kali panjenengan ketemu dalu niki, muga-muga didadekno dulur sing gak iso pisah. Amin. Lahir batin amin, awal akhir amin, selamat fid dini wad dunya wal akhirah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'izna min mujibatin nadamah innaka sami'ud du'a. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi adada ma fi ilmillah salatu wa salaman daimaini bidawami mulkillah salatan tarzukuna biha fahman nabiyyin wa khifdal mursalin sur'ata ilamil malaikatil muqarrabin wa mulhaquna biha bisalafil ulwin wa tumidduna tumiddahum fi kulli waqtin wa hinin bimahdifatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin.